Raden. Raden. Manganjur lampaing angin kuntura teranging harga goro kagiri-giri hara bumi prakampita padha mangambak-ambak utang treswa lan Yesus ana sesambating kawula kowe saka ngendi? Kowe saka ngendi? Kula menika mireng-mireng Gusti kula para Pandhawa sampun seda. Nanging jebul sareng kula nebih saking Praja Ngastina manjing telenging wana sakmenika saged pinanggih cahayanipun sumunan. Sang Dewi Kunthi ingkang minulya Raden Bratasena. Ndara Punta Dewa Raden Permadi Ndara Kembar paduka sedaya tasih sugeng ngapalipurna. Sakmangke Kurawa sampun nganggep bilih paduka sampun seda. Mila sakmenika sami gleleng sakentheng sirahipun. Saben dinten namung remen-remen. Wah, seneng-seneng piye? Wong cilik njerit dipun oyak pajek papan pawiyatan sami dipun tutup. Kadhiros tiyang menika mboten perlu pinter. Ya inggih Raden. Pedamelan sampun boten wonten awit sedaya papan pedamelan dipun cepeng Kurawa. Sak pangombyongipun Raden Kurupati mboten nate mikir wong cilik. Raden Dursasana mung gedobos joget kalih cengengesan. Karta Marma mung waton Sulaya Durma gati ngawur tur ngawut-awut bondo. Citraksi mung kukak-kukuk mbelani ndurane kula sedaya mboten purut tumut Kurawa. Kula mboten purun tumut Kurawa, kula nderek Pandhawa kemawon. Senajan kula kawula Ngastina dhateng pundi puruk ndika kula tumut. Bima wang-wang gonta gombel batang gedhe sayunggung koro tangkang sulalir kacah sewu meto. Wah, Babu Kunthi kaya kedodok dadaku. Yayi Bratasena karepmu piye di? Kowe duwe penemu apa? Kawula semono akeh urung sing ana mburi kae. Ketoke ewon cacahe sing ora gelem ngayom ana Ngastina. Banjur karepmu piye? Kanthi lakon iki aku tak ngetok menyang Ngastina. Mengko kepiye kahanan Ngastina? Yen iso dadi srana gawe mulyane wong-wong iki. Upama aku jejaluk wegah nanging upama mengkono mulunge Wadastarata. Aku ora kepengin apa-apa. Sing tak jangka rali omong mulungi wong-wong iki. Liwat lan ning kawanyan klarapan tamun sal. Tenon ler kekonang surut sorote tanpa dan kasolan pacaring purnaming kekono
dasare mangsa dados mrengkaten paduka badhe kundur dhateng Astina. Wah, aku wae karo Cacaki jero cethaking Praja Ngastina lan bebudening dulurku Kurawa. Kadang wis cetha yen letek gedhoane. Oh inggih, kowe mapan ana ngalas karo Babu Kunti. Kakang barep permadilan kembar. Babu Kunti aku jaluk pamit anakku nggih. Yen pancen tekadmu kaya mengkono aku mung jumurung mung sungkem bektiku wae katur Kakang Adipati Destarata lan uga rasa kangenku marang Yayi Widura. Apa dene para pepunden Sang Mahatma Bisma ora liwat aku mung mundi dawuh sing prayitna ngati-ati Dimas Bratasena. Sancut gumregut manjing samudra tulya dreng kowe ra ganyo legawa banyu sumaputing wentes malah angganira sumingep mampoki mikek jonggo kang larih katon naga kumambang nakak galaku mlaku
Gusti Hanenggih Praja Hastinapura kaprabawan jibeg bebeking penggalih hanenggih Sang Adipati Dastarata najan nengkahing kedaton jinajaran garwa putri Plasa Jenar Dewi Gendari suprandene nganti bingung liwung sesak kaya bledak-bledako dadane tanah sanes kejawi namung pejahing para Pandhawa jroning Maranawata parandene muha mesem jroning Wardaya Sang Mahatma Bisma amung Rekinapati Harya Sengkuni ingkang maksih kober bubut-bubut jenggot miwah Sang Harya Kurupati nadyan mabuka susila parandene masih getem-getem matine Sengkuni maju Suman jebule kowe ketok apik kuwi mung pulasan ana Ngastina kowe etok-etok mbela wong cilik cedhak karo wong cilik bantu wong cilik jebul sing kok nggo bantu kowe ngobrak-abrik kahanan Praja Ngastina lan kowe ngrogoti bondo Branapicis ingkang sejatine iki mung bondo titipan wewenang sakuti ana Yayi Prabu Pandhu ning gandeng Yayi Pandhu wis ora ana kabeh kuwi dititipake marang aku kowe iso dadi patih Ngastina merga kowe ngapusi kowe malsu layang penantang marang Trembaka saane-ane wong dadi korban Ratu Pringgondani Trembaka dadi korban Pandhu dadi korban jroning perang pamoksa negara Ngastina mbiyen nalika dicekel Pandhu apik bareng kowe nyekel panguwasa Astina kok rusak saeneng-enenge Nayaka negara kok bungkem Senopati kok kon ngayomi borokmu bondo negara kok gak gelak dhewe hukum negara kok ora arik penyakit ora patut kowe sing jalari patine Pandhawa mangke rumiyin paduka kok lajeng dakwa dhateng pun Suman sing ana mburimu kuwi sapa menika Sang Mahatma Bisma oh penembahan kados pundi kowe nyebarake pawarta Pandhawa wis teka pati kobong saiki wis kewiyak kabeh wis kewiyak Kutha Pramanakati dadi bale gala-gala merga wis kok kegala kabeh papan palemaning Pandhawa mbok gawe gampang kobong sejatine wis mbok gawe wis mbok rantem wiwit sekawit yen to karo mateni Pandhawa urip-uripan ning Maranawata dan sentani ring ulut kapur korisan murbeng rat angin gemrubuk nanging nggawa ganda wangi keder bumine kok pidak lan keprungu gereng apa kowe Bratasena wah iya
Aku Babu Kunti, kakang kumbar permadilan kembar. Isih urip nanging saiki sono ngalas sing sowan mrene mung aku. Aku minangka wakile kabeh mau ngaturake bekti menyang Waku Dasarata. Oh. Diri ning sarati beneran oh Dewa Bataraning jagat patenana sendalen saka kana Pandhu aku wong tuwa uta mripatku nanging tekan batinku babar pisan aku ora bisa sumurup kahanan saknyatane merga diblithuk karo iblis. Ibu mundi nggih Pandhawa liyane ndi kula? Aku wis matur ing ngarep Kang mengkono ya nanging enggal jaken rene. Kowe isih urip, kowe isih yiwana. Muga-muga ingkang sedya hayu mangya rahayu. Oh mripatmu sing awas nanging kowe ngungkuli wong picak wis. Iki woh tetanduramu. Anak-anakku Sata Kurawa ora tak ajab dadi wong pokil kaya patrapmu. Jebul tenan pengendikane Sang Mahatma Bisma kang wis naliti kahanan. Kowe ngilangke bukti lan seksi Puracana sak anak bojone mbok jegurke geni. Oh, cuman. Aku ora iso kandha meneh. Dasarata yen kowe wis pono marang lakon iki banjur karepmu piye? Tetep kula tetepi. Menapa ing dados ujug kula ngajeng inggih menika makem paling Pandhawan Kurawa kedah nampi sepalih negari ngasti ingkang kula sikar semangka. Banjur ning sing separo isih wujud alas bebondotan tak wenehke kowe Bratasena kanggo mulyaning kowe sak dulur-dulur. Kagyatri sang kapirangmu rinangkul kinempit gempit dosa ngernaning pawono. Wah, sejatine aku mung kepengin ngabekti merga pawarta Biawara kang sumebar jarine Pandhawa wis mudhar. Yen para luhur para pepundhel kebu bapakku Dasarata wis priksa yen sejatine Pandhawa isih urip aku ora nyuwun apa-apa. Enggal aku tak bali nyang alas men. Kowe bali kena nanging kowe nggawa pawarta kabungan. Ingkang isih wujud wana mertani ya alas wana marta. Babatana kinarya mangun praja anyar. Biswa dadi Surya kembar syukur ngungkuli praja Astina.
aja mbok pindho gawe meneh. Mergo anak-anakmu saiki apa-apa mung manut karo Sengkuni, apa-apa sithik mergo perintahe Sengkuni. Apa nek ngono saiki Sengkuni lerenono. Lerenono. Kurawa ki nek Sengkunine ora bakal apik selawase. Gorowati kula paman. Yen Sengkuni dilereni, aku ora mandhegani kowe sak sedulur. Kowe lila apa ora? Mboten. Kula sampun kelajeng tresna. Kula sampun kelajeng remen. Mbok aku tak ora melu Kurawa wae, aku tak melu sapa-sapa. Mboten wonten ngriki kemawon. Tenan. Iya. Paduka sampun mireng piyambak mekaten. Batobat. Kalian malih kenging menapa Paduka? Badhe misahaken Adi kula Suman kali Sata Kurawa batobat. Menapa Paduka badhe nglereni Arya Suman? Kula mugi mboten dados garwa Paduka, kula tak mantuk dhateng Plasa Jenar kemawon. Piye? Wis sodok regejekane ku wis. Aduh kula nyuwun pangapunten Penemban. Ya, watone saiki Pandhawa isih Yuwana lan Kunti isih urip. Lajeng kepangandika Rama Penemban kados pundi. Aku mung mangeni marang para Sata Kurawa aja nganti dipindho meneh lakon iki. Gagak Setra
manganjur lakuning angin gunturagraning harga gorogil nita kagiri kiri usawi gorisang Bratasena naglah kaya prayit ning kiwa parandene sawiga lair batine lumumpat sak lumpatan pitung yojana kowe oh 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 Enek wong salah gawe keparat ora tata. Wah, njaluk ora dawa umure kowe.
Wah, parat. Wah. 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 Wah, parat. Ah. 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 Wah, hanya dedeke lewat ukur sikil murah ngambah lemah kowe bangsane ngopo rasah takon kowe kok ngurak-arik papan dunung kuwi njaluk tinjo kerat nyawamu ho bayane arep tak suduk ya piye minggir to Bruhun ora patut mung wong sitok wae teko ngawut-awut kahanan negara. Wah, iki sapa? Aku Dandun Wacana ya Krida Wacana. Ya Sanggara Bima. Maju lekaning atiku. Ilang nyawamu. Barat toto nganti bathukku nglonyom apa-apamu tampan ana Jala Sutra tampal kencana kang mawa pengabaran wisa ora ndeprok tak guroni maju
yen isih lega atiku kowe ora ngarep pateni. Wah. Arep sambat sing nulungi sapa? Wadya Drubriksa ilu-ilu Banaspati siksanen wong iki. Kembang jagung omah kampung pinggir lurung becer telu wah, cawe ora panganane enak wae. Ya iki sing jenenge Dodo Satria nek kleru ora ketara jenenge Dodo Satria. Likep. Aku ini nyambol. Ayo dadi mangane ning ora dipangke gawe pepati mung disiksa.